Meluncur Jati Genuk bosku, tak sepino lokasi ketoprak Krida Carita ning dusun Jati Genuk ya lur. Lah iki aku ke masjid Desa Sumber iki lur. Lah sebelah kiri kantor kecamatan Sumber iki. Iya saya mengidul terus iki. Jebule dalan kene malah elek jebule lur. Lah iki ana pertigaan belok kiri iki lur arah Pol Bayam iki lur. Tak cepetno videone lur. Bendang teka lur. Daripada tak pedet-pedet tolong tak cepetno ya lur. Ceritane aku rene iki dikon Masnar dikon nyepil desane lur sing lagi kabumi ana ketoprak Krida Carita iki lur. Kira-kira engko diampirno dikai dumbek ta ora ya lur mau teko lokasi lur. Tak balesi soalnya wonge ra balesi cah. Niki wis tiwas teko kene teko jobonan Pol Bayam iki arah Jati Genuk iki lur. Lah iki wis teko Jati Genuk lur iki wite gedhi lur marai adem iki lur. Iki wis ana mainane caci cilik ning kene lur berarti ketoprake wis cedhak iki lur. Mas Nari ku sekitar endi ya lor omahe lor tak mampir lor jajalan tek ya lor wonge lor. Lah iki apa lor lokasi ketoprake lor malah ngguri panggung aku liwat kene mangathok denger ngono liwat bodeh tak ngrawan kono lor ala tiwas metu Sumber malah malah konggure iki terpaksa iki mubeng desane iki lur. Masjid mengalor terus iki belok kanan iki lur. Iki belok ngetan. Iki momo kanan iku buntu lur. Lah iki aku sing ngambil sing arah kiri lur malah bocil-bocil waki do numpak motor trek niku lur. Lah nak kiri iku teko bodeh lur. Ya saya melu Grawan. Kiri saya melu Jati Genuk tapi sing kelurahan Grawan lor. Anak sing dalan alus iki Jati Genuke melu Sumber iki. Nah, iki mengidul terus lor. Lho bakul-bakul wis wagi mbot rame nak daerah kene lor. Soale ya rada desa jeronan iki dadine ruame nak ana tontonan ngene iki lor. Daerahmu ruame